merekah weke sapa nang sing merekah ya duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane ya duweku kintal gedhe weke sapa nang kintal gedhe ya duweku iki piye Arwi dheweke golek ae santai agawe mikir kowe piye melu marem ya truk sowan ana laladan Lamong Mbadas Kediri Nadyanto isih pisan jiki mangko adate wayangane anggere bar limbukan ngoten niku sing mirsani sampun telas ning mapan wonten Lamongan menika benten kula noleh teng mburi tasih kathah para sutresna budaya ingkang kepareng nenggani pagelaran dalu menika mongko menika sampun jam 2 langkung nganti jam 2 luwih kok sing mirsani sik akeh mboten perkara dalange niku wayangane apik lakone becik sindene ayu pengrawite kompak niku mboten namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Lamong Mbadas Kediri terhadap lestarinya budaya Indonesia elok marem ayo heeh ngono Pak likur tahun rawayangan ayo nggih. Sedaya saged dipun tata nggih. Matur sembah nuwun. Ewadene waranggana ingkang kula sowanaken menika Nadyanto sok-sok njenengan pirsa teng YouTube utawi teng Gen TV. Menika wiwit saking mriki niku etan nggih, Pak. Wiwit saking etan piyambak menika ponakan kula Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih ing sampun kula aturaken kala ngajeng bilih meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Niku Mbak Winong menika. Mbak Winong kalian Mbak Birgita yang saking Kediri yang nembe nembang kala wau yen teng mriki niku sinden biasa, sinden grup. Nek yen medal saking mriki, wuh bintang tamu niku. Apa? Bintang tamu kaya ngono kuwi. Nang kene iki lak butuhe piye golek rasa karo sinau karo srawung men ora pedhot anggene apa ke jenenge nyambung silaturahim ya, Truk. Nggih. Angka sepisan Mbak Winong, angka kalih Mbak Birgita Ayu Sarjana Seni, angka 3 menika Mbak Lintang Pambayun saking Karanganyar. Semester pinten, Nduk? 7 nggih. Nah, semester 7 meh ujian akhir ora suwe maneh kondur kanthi gendong bayi sarjana seni. Kuwi. Kalajengaken menika wah jan waranggana yang nembe medun mesin. Nah, menika Mbak Diajeng Chandra Mulya. Wah nalika babaran tak tunggoni tenan. Kowe mbuh sadar apa ora nalika kowe ngalih saka tempat bersalin ning kene tempat istirahatan utawa tempat pasien iki sing gendong ki aku lho nok ndek iki kuwi. Ning kowe mbuh sadar apa ora gendong aku. Nah iya, Pak gendong pas apa? Aku pas bokong entuke. Mergo sing abot ya nggen kono kuwi. Lahirlah anak wanita bagaikan golek kencana. Lah iya. Arah. Menika saking Tuban namun domisili wonten ing Karanganyar kalajengaken menika wah jan mbok etruk kecuk. Titian dalem ingkang sinuwun. Pak Kureng. Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Nggih niku. Dosen sik nyinden kayane tumpuk undung. Ya. Nggih. Duite nggih apa? Ora ngerti tanggungane ya pirang-pirang. Gamel aku studio ki lho sik campur wesi. Ha iya. Ker tak kumpliti. Ha iya nggih. Nggih. Lah nggih to Pak, pripun to niku? Apik kaya. Kalajengaken menika mustikanipun para waranggana. Nggih. Yang kala wingi menika dados bintang tamu wonten ing Dwija Laras. Wah, peh dadi bintang tamu munggah ya keri-keri jam 10. Terus bayake iki warnane ya beda karo kancane. Oh. Ha iya, sinden iki kayane pira dadak nggo patwal barang. Nggih.
Ayo. Tutik neng kono karo dincepi infus. Bintang tamu, Madangkara iki bintang tamu kabeh lho, kaya Mbak Lucy iki bintang tamu ora nggih. Mbak Lucy Brahman Ponorogo sampun sibuk. Nok, nggih tamba kangen luwih dhisik, Nok. Ha, iki pirang-pirang sasi kene iki rawani ngetokke sakitnya tuh di sini. Ayo nggih. Karo ben dipelajari karo Genduk Winong, ekspresine kepiye. Saya-saya wingi bar babaran secara normal mesti ya sangat luar biasa. Coba nggih. Berdiri ya, Nduk. Ayo. Mbak Diajeng Chandra Mulya, ayo. Sik kelingan ta, Nok? Insyaallah nggih, Pak nggih. Ya insyaallah, nggih coba kaya apa. Kena hafal wong dhek lek tanggapane kancane Rini woyo-woyo, ayo nggih. Peledut. Diajeng Chandra Mulya ingkang kakung menika nggih dalang. Nggih. Nano. Ya, Nak. Niki ohe panjang napa pendek? Ohe panjang napa pendek? Lek kepanjangan malah juarai, ngono. Sak madya wae. Ayo. Lho, Pake malah remen panjang. Ah ya lek kowe sing kuat panjang ya panjang ae. Oh, sakitnya. Tuh di Ngono kuwi lho nang. Tuh, ngono kuwi. Bandinge sampean tuh. Iya. Kakanda Sri Basudewa simpan gambar tak sanonoh. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Mirah utawa Amirah niku lek bojone Basudewa. Lah Amirah kuwi duwe kanca sing jenenge Sagopi. Lah neng HP-ne Basudewa tek nyimpen gambare Sagopi. Mongko kuwi kancane dhewe lho kuwi ngono. Usum truk bangsa kanca mangan kanca ngono kuwi. Niku nggih sami mawon kados sesideman ngoten niku ta, Pak. Heeh, mirip kaya ngono kuwi. Pak Mbah Sukron niku elok tenan kok nggih. Temenanan nggih. Nggih. Nggih bunci nyambut gawe anak-anake kok kuwi nggih. Sambung wanci dalu. Nah iya, Tak lama semua tahu Prahara Nagri Mandura. Dilalang hati karena kita
berani berulah seganti berani vulgarkan diri oh kanda Sri Basudewa sudahkah seia seraga papi lihatlah mami sakitnya tuh di sini Gambarin apa? Ngono kuwi entuk-entukane wong urip keluarga sing kakean, Po. Kaya ngono kuwi. Ayo, wah, jan iso konangan. Lek menurutku iki Basudewa kurang primpen lek kuwi. Ayo. Yo, ya aja dibelani no, Basudewa iki kleru. Ayo, anggumen aku. Mangka wis duwe Mahira, Amirah karo Bodro ini, bojone wis 3 lho. Ayo. Parandene sik kedanan karo sinden sing jenenge Sagopi. Ayo. Mergo nafsu yen diuyak ora enek enteke, ngono kuwi. Janjane lek iso mikir, ora perlu ganti pacangan, ning bagaimana kreativitas kita untuk menumbuhkan rasa hasrat Nadianto musuh karo bojone dhewe. Nggone digawe beda-beda. Rumah makan. Ayo ning ngendi-ngendi pacakane ya disaline gawe bidan apa guru. Aku wis tuku bar wis ana. Ayo. Kapur karo penghapus aku wis duwe. Ayo. Ayo. Tur keri-keri iki bukese iki lek tindak kampus iki rekake ngangge hem putih kaya dokter ngono kae. Masa? Heeh, kuwi temenanan. Waduh bojoku. Nyumenku wong wedok iki saya sepuh, saya tambah umur malah saya kemayu. Story renek enteke. Ketoke captione tulisane iki nasihat. Ayo kita selalu bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa ning dhek fotone ngene ngono kuwi. Ayo. Iya ta? Ngono kuwi. Luar biasa iki. Gandrung. Ayo. Pak Anjarani sing nembang iki Winong. Ayo. Kaya apa? Nawang sih. Nah, diaturake bar iki genti Mbak Lucy Brahman ku ya cara Banyuwangen. Iki spesialise ngono. Wong jane Mbak Lucy iki tak bebasne. Sampeyan ora kudu gara-gara lho, Mbak. Limbukan tok mawon kondur mboten napa-napa. Nek kaya ngono setiane karo Madangkara, kaya ngono lepas seduluran karo Bukesi, Nadianto anggarane mung limbukan, dheweke kersa nganti gara-gara. Ayo. Nggih. Engko dimbui le. Tak imbui 150. Ayo. Nggih. Ya coba kaya apa? Ayo, Winong Nawangsih. Ayo iki. Wis andalan-andalane Madangkara. Ayo. Nggen shot YouTube iki wis pirang-pirang sing kliwer isine sinden Madangkara. Satu apa? Yoga nek ora dikonokne. Ayo. Ya sok yoga bakal syuting. Mergo sing nyuting lak biasane Mbak Tutut utawa Mbak Nadia. Engko yen Arif Klumer teko lagi ya. Iya, nggih. Ayo. Tanggal 29, Pak. Musul wis genah wis WA karo aku kok. Ayo nggih. Dadi WA karo aku iki ora tau tak balesi. Allah panjenengan kok jahat to, Pak. Oh, sik toko sik. Pak Dalang leres nggih teng tanggal 29 teng ngale Pilang Kenceng aku meneng ae. Oh, nggih Pak Dalang bintang tamune sinten? Aku ya meneng ae. Benjing kula nusul mriko. Aku ya meneng ae Dek. Kir dhewe akhire matur nuwun ngono. Ah, ya aku seneng dolanan ngono kuwi. Dolanan karo aku ya seneng ana. Gimana, Pak? Kok gitu? Mainan apa? Ya mainan apa-apalah ngono kuwi. Loh, kok gitu sih? Ayo. Tanggal 29 tolong pengrawit dandan yang ganteng-ganteng. Mau direkam shot. Oh iya, shot. Ayo. Tapi saya nggak ikut, Pak. Hah? Tapi saya nggak ikut. Oh, nanti. Saya izin. Kemana? Saya mau ke Bali. Oh, ke Bali. Iya. Oh. Jadi saya izin dulu ya, Pak. Kita ndak main dulu, ndak apa-apa ya. Nggak apa-apa. Nanti pulang dari Bali kita main. Nggih. Ya coba kayak apa? Yuk, gandrung momen Mas Danang, Mas Wiryo. Ayo diaturake. Coba kayak apa? Yuk.
Senadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan lagi bokeh direwangi redak-redak jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung bangir weke sapa nang irung bangir yo duweku ambe tipis weke sapa nang ambe tipis yo duweku janggut nyatis weke sapa nang janggut nyatis yo duweku bokong bunder weke sapa nang bokong bunder yo duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing wong yang lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yang lagi naksir ra peduli yen barang nuklir senadyan lagi bokeh direwangi redak-redak jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro alis kandel weke sapa nang alis kandel yo duweku bibir merekah weke sapa nang sing merekah yo duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane yo duweku kintal gedhe weke sapa nang kintal gedhe yo duweku iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe weke sapa nang mestine ana sing duwe andeng-andeng isari kuping sapa nang mestine ana sing duwe andeng-andeng isari kuping sapa nang adeng-adengi ya duweku terima kasih apik temenanan dadi lek dicandra ya dipasne karo sing nyinden sapa banding alise nganti kaya Rani Mukerji ha ya sapa wis sapa ora tau ndelok film India musuhe sarukane lho ayo alis kandel wae sapa nang alis kandel ya duweku lambe menggairahkan wae sapa nang menggairahkan ya duweku dodo metutuk wae sapa nang kuwi mono wae arep nglumer Mbak Lucy Brahman coba kaya apa
Mbak, tanpa support Nggih. langsung tak Oke, takoni siap. jenengan. Nggih. Jenengan pun kula bebas nih, limbukan rampung jenengan kondur kaya dari Oke. awake rada sayah ra kepenak kaya nekat. Semangat. Semangat. Semangat Mas Yoyo. Sebab semangat napa? Ya semangat karena napa nggih? Pengen melestarikan budaya, pengen sinau. Jadi lek nderek jenengan niku apa yang tidak saya mengerti menjadi mengerti. Oh, ngaten to. Iya. Nggih, nggih. Napa awam tentang cerita-cerita pewayangan malih mudeng. Oh, ning pewayangan ternyata nek porno barang. Oh. Ngoten niku malih ngerti. Komplit. Nggih, Wayang. mosok ning wayangan nek entroke mlorot bareng ngoten niku maune mboten ngerti kula. Sampeyan tak kandhani. Nggih. Nggen kuwe nek sinden tuweke gah kalah penampilan karo sing nom. Terus? Dadi nun sewu amit sewu lho. Nggih. Gawe BHI disiseti pamrih men munggah ngoten to. Lah gandeng wis tuwek siseti malah mudhun deh. Ah iya nggih ngoten niku. Nggih. Ah, iya. Sing penting semangat, Mas. Nggih. Nggih, tapi benjing pinanggih malih tanggal 29. Kali jenengan nggih. Nggih, kula ndereni Abah. Ah, cocok luar Nggih, biasa. wes. Nggih, nggih. Ketemu Mbah No iki semangat. Bano. Ketemu Mbah No iki semangat. Bano sinten? Mbah No sing ngendang. Oh, Cakno to. Iya. Jarane cah TikTok Mbah No. Nggih, Cakno satpam Nggih. isi nika. Sing bringose ketel lho. Ah, iya. Ah, nggih. Pas napa melih dalu niki jan mboten nyono mboten ngira sing ningali sampai teko mriko lho. Tasik wonten. Terus suwun nggih Bapak Ibu. Sik cah nom-nom barang sik mirsani wayang. Lah ngene iki cah Luar cilik loro biasa. do nggo Nggih, wayang kaya ngono. iki tole iki masyaallah selalu ikut. Engko nyuwun tanda tangan Pak Dalang nggih. Sangu. Waduh, akene wis lunas malah jaluki sangu ora. Kula sangoni donga nggih. Lek dhuwike ora awet, lek donga insyaallah barokah. Ya, nggih. Ngoten niku. Kondol. Mari. Nggih, alhamdulillah. Remen nggih Pak ningali wayang nggih. Nggih, bareng ngoten terus nggih, rin remen sindene gedhe. Kayak mau lek omong ora penak lho. Pripun? Arep nonton bulus si ngono. Lah iya, entrang nggih bingungne kok jeneng kula piye. Diceluk lus ya bulus, si ya diceluk si ya busi. Wis ndak bener kabeh. Si apa si piye? Diceluk lus bulus si ki busi. Busi lah setrum montor. Wah, iya. Ane kula tukang nyetrum. Wah iya, wah luar Ora biasa. guna ya. Bulus harus si ora nek dipilih, ora nek dipilih. Nggih. Nggih, muga-muga bareng ngeten Pak Lurah terus kesetrum derek wayangan. Nggih. Alhamdulillah kula pujekne Pak Lurah, saha kanca-kanca perangkat, lancar anggenipun mengemban amanah masyarakat, nggih. Wes. Matur nuwun kalian Lancar. sedaya para panitia Nggih. ugi nggih. Nggih. Banyuwangen, Mbak. Napa, Mbak? Siap. Banyuwangen apa sender rewe? Banyuwangi? Heh? Senter rewe-rewe apa Banyuwangen? Oh, kono sente kene makan. Sembarang wis. Ya, lek pomo senter rewe anu apa? Apa iki manuk podang kuning? Podang kuning. Terus lek apa iki ala Mas Noval. Kan sudah ngetren di TikTok Mas Noval. Madang karo. Ngoten niku nggih nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Mari ngono iki kulino dikendangi nopan. Pak Lus nyuwun senter rewe-rewe. Jogetmu kok gak kaya ning kono kae. Diprotes. Diprotes. Padahal ning Nganjuk lho top kae. Iya, top cret. Monggo ala Cak Noval. Nggih. Napa? Senter rewe-rewe nggih? Nggih. Oh ya. Esuk awan. Nggih. Langsung mboten sabawa. Siap, nggih, monggo, nggih. Senggak rame nggih, kersane mboten ngantuk nggih. Nggih. Siap. Iya, ngantuk tadi, Pak Di. Iya. Pak Di ya. Iya. Goyo wae. Lah sapa? Lho, piyayi lek ngefan karo jenengan iki kaya ngono kuwi lho kalau si. Ayo. Apa sing ngefan aku sing towek. Kuwi sing kabeh lho rasa murah tok. Lah ora apa-apa malah piyayi sepuh tanggung jawab. Leres piye sepun niku apus-apusane po enak meneh. Zaman saiki ya rata-rata ora kabeh bocah nom wedok-wedok Nggih. digoleki pasangan wong lanang sing umure iki kaceke sekitar 10 tahun.
Kenapa kok begitu? Golek sing luwih mateng, mboten perkara materi, mateng lan iso ngomong. Lah kuwi. Mateng lan iso ngomong. Heeh. Nggih enten kok niku lek sik 10 tahun sik apik wong sing jarake 40 barang enek kematengan. Heeh. Bosok lek kuwi wisan. Lah iya. Monggo diaturaken. Ya. Pren. Gasken. Pren teratap. Dangkara. Ojo to. Ojo. Aku brepes mili. Iya anak buahe kok. Monggo buka celuk napa saking kendang? Saking kendang bener. Ya sakno, yo coba. Ditata ki mobil-mobil sakno. Ayo. Mangga. Tak sama
Lah kowe anyel iki gelungamu bandemno. Ya nono ae ora. Jan piyayi te kaya ngono, energik nadyan awake ya lemu. Ayo. Sing kuru-kuru pamane energik iki memper sak Mbak Lucy lho. Ayo. Kuwi meh 2 ton nih, ayo. Ora ndene gerake nganti kaya ngono. Seniman iki kapan olahraga lek ora kaya ngono. Ayo. Terima kasih. Ora krasa meh jam 3. Ayo. Wis ayo? Wis ya. Sok tambahi lek bersih desa ae. Ayo nggih. Para pesang semara